Ini Mas Hendri ini. Oke. Yo. Silakan kami berikan kesempatan seni tertiba yang diadakan di Tanjung Perhatian ini disponsori oleh Karyo Channel dan Pokari Sweat. Minum. Hey. Mas Aprilia saking kita yole tone coba montro Mas Aprilia ha ayo karo joget e tunjukkan pesonamu e Jawa Timur eto ganjel to eto penak to eto rada digoyang to rada diputer to ha apa solae ha pas tadae ora penak mas kenduran mas ojo dhuwur-dhuwur ojo macet-macet ojo dhuwur-dhuwur ojo macet-macet iya atau penak to atau ganjel to atau rada digoyang to rada diputer ayo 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 heeh kenek boyok ya ora apa-apa heeh salam